kontene Mbah Yi kembali unboxing. Kemarin kan Repan duwe celana api. Pong nek tuku ning ndi sik Mbak Intan tak orderno lewat link nggonku apa piye lho. Aku kan ora ngerti toh linke piye ngono. Pokoke Repa lah sing ono, sing nutulno Repa. Di unboxing dulu. Intan kan warna putih kan belum ada toh. Paling iki tak nggo aku Sedeng nduk, gedhe yo. Oh, ngisore kutbre. Lagi rekane. Iya sing kok pinggir rek buka delok berdiri, Dok. Intan mau kemana ini? Kok sudah rapi? Aku mau Ke mobil. iya, ke Bojo Negara. Oh, seumpama kok kuwi ke Panjangan iso di apa ya dipendekno ning gone Pak Panjang. Seumpama lho ya kowe engko kedawan. Dan jarene apa nih Jakarta Pak Panjang? Wis pe pulang jare. Ning Jakarta kan liburan nggone putrane apa nggone putrine ngono lho. Lah kuwi dadi larekane nggo samping ya, Nduk Tan. Larekane di samping. Samping kok ngarep to? Depan dulu lho. Depan kok Bu apik ya. iya iki. Gak usah mbok kek nerima aku gelem kok. Iya, maksudnya sing kuwi punya Intan di order no. Sing itu loh, sing kedua. Coba. Ibu tahu tuku ngono kok ning online malah kecilian ngono lho. Buka. Ini. Terus sing kecilian jek anyar kuwi lho, tak golekane, tak kekne Rima. Engko sore, Bu. Atas bawah. Ya buka. Engko sore tak ambil. Gede apa ora? Nek seumpama ora gede, kasih no Rima atas bawah. Madhep rene ya, Nduk. Lah bawahe. Bawahe kathok. Oh ya lumayan nih kandel loh pemirsa. Lumayan kandel loh Iya lumayan apik Tan. Iki Sik tak kongkon golekne Repaneh, Nduk. Linge nggo endi? Ditukokno sing adine kuwi nggo Rima maksude. Yo. Iki tak nggo aku. Iku nggo Intan. Rima dipesen keneh ngono. Dadi iki aku seneng iki ngene pemirsa, iso atas bawah. Soalnya Rima nek dikasih rok, daster kuwi kudu pakai jeronan pemirsa, pakai jeronan daleman ngono kuwi lho. Delok buka mendhuwur ngene. Nih. Intan seneng. Engko sore tak nggo. Ngono. Tapi nek katoke gak iso iki engko suwek langsung. Ya urung tentu lah, polam kaya apa? Pengen nganggo dek sampai suweki polam kaya apa? Jaran ogel ngono. Mosok to nduk delok ngadeg. Ibu ae iki, nggo ibu ae. Yo, Insyaallah. Nek gak gelem tak kekno Rima. Kuwi kathoke ben dienggo solan salin ya. Iya. Ya wes. tapi klambine aja. Klambine iku kan iso mbok nggo iki barang apik to, Nduk. Iki dikancakno iki nganggo kanca iki kan ya apik to. Yo. Ya. Iki kekno rimae. Ya wes, oke. Ambek sing bengi lho daster sing apa digawakno carry ka lho, ya. Yes, kita menunggu Dio dulu. Dio masih persiapan nggih, pemirsa. Oke, terus alamate ku ben digolekno Repa kok mbok buak sik. Nah, kan ketok iso didelok kok kene lah sing kuwi lho, Nduk. Iya. Iya, plastiknya sing gua. Iki men didelok sik alamate kok. Kan alamate ning kertas ngene iki to. Tak kekne kamar ya. Iki mbek iki kandel pemirsa iki bahane. Kayak sing dienggo Repa ku lho. Repa nek gak salah entuk api alet itu lho pemirsa. Apik kaine bagus. Kayak Mbah Yi nek apa. Enten apa Mbah Yi? Sing didis sinten? Mbah. Oh nggih. Mengke tak mriku sekedap. Dik Dewi bercerita, Mbak Dik bengi iki nganu, Mbak. Ibu ki nglindur ngono terus
Aku saiki nek mbok preksakno karo dipreksakno Dewi aku manut. Ndek kae-kae tak preksakno lengkap ape tak gone rumah sakit mbek Dewi. Ibu gak tahu gelem. Aku saiki manut, ape mbok preksakno, ape mbok ibarate di lab, apa mbok obatno piye pamane ya saiki aku tak manut. Aku seneng ya alhamdulillah ibuku wis dibuka hatinya. Saiki nek karo anak-anake wis manut. Ayo Bu, pamane tak preksakno ngene-ngene ibuku saiki alhamdulillah wis purun. Intan, Tan digoleki Bunda Dewi, Dok. Ya wis kok tak urusane Ibu. Dekne ra gelem Dek kumbane tak candak gak oleh iki. Digoleki Bunda Dewi ndok kuwi tak candake Ibu. Masyaallah Intan wis cantik. Wong wis cantik ngono kok ngantek direwangi dilengkes sampai tekan dhuwur. Kuwi dicandak Ibu. Aku ae. Bawa iki wangi salwa. Salwa kena ya ape budal kok. Walah wangine, ambune, kumbane. Aku ae. Ya. Ya wes. Wis bar distrika pemirsa nggih. Maune emang apa nganggo klambi iki pemirsa jerene iki baju anak muda. Wes Bu gak usah Bu, aku sing diparingi pemirsa Bu petak nggo. Ya wes terima kasih nggih untuk Kak Reza apa Mbak Vina apa sapa ya iki kan sing dititipno Reva sing bareng sama Bayi itu lho. Oh wes dipakai. Jumpuk entas. Walah kok ayune pening ndi ngene iki ya Allah lah yo wis dipoto wis di lara. lah yo pening ndi macak koyo ngono kuwi ya lah yo Pisno kuning kok lah yo lah yo aku wis didaftar Mbak Enja. lah yo sik Piye lah nek nek bengi iki. lah yo Iso kan iso sik. Oh nek bengi iki. ora tak ketokno Repa kok Repa uga Pak, Ibu Rene. heeh Sik. ora Piye lah, Nduk? Cek buntu dadakan. Oh, keneng, Nduk. wis Ini lho. Iki kemarin dibeli Mbak Indah heeh waktu Ibu ulang tahun ini pemirsa ya. heeh Iya nek kudunge tak goleki kudunge iki ning ndi aku ngono terus tak golekno iki ae wis. Wis ngene ae. Kudunge duwi. heeh Kudunge duwi lho ya. Kudunge duwi. Nah ini Intan pemirsa. Nah. Lah. Outfitnya hitam dan merah marun. Belakangnya enek benik-benik aneh. Terus tadi sing baru datang celananya putih, ada atasan warna hitam, ada tulisannya angka. Gimana bandune? Juga milih sendiri. Bu enek warnanya kayak baju Bu, jadi milih yang ini. Oke. Jus. Ini pakai apa bibirnya? Labam sidik-sidik. Lip. Libam. Iya paling. Sik menunggu Popong mini. Popong sama Repa. Popong Mbak Repa. Popong Salwa Dio pakai baju outfit yang iku lho pemirsa. Sing di iklan ngono ki apa jenenge? Menjadi brand ngono ki lho. Api Alen. Oke, ditunggu dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Melewati hutan-hutan. Wih, asap. Ngajak Repa mbek Salma mbek Dio nduk nek gelem so ning iwak asap. Iwak asap. Iwake diasap. Enak. Ibu yo rong iso ngarani wong rong tau. Engko ndang ibu ngarani enak, engko ndang sewedep, gurih, jos. Kan urung ngerti, ngono lho. Terima kasih Le Mas Dio. Nah, ya tekan lampu merah.
pemirsa. Wah, emang Mas Dio rumah. Langsung dijak Bude. Tanduk neh nang. Tanduk neh mau saiki tok ae. Tambah neh. Mbak Repa, mek sayur ki. Mboknya pengen anu ndek manut iki. Ambil apa? Jangan tak sing entek iki, Pak. Oh iya, ndang. Pilih tak sotengno guys. Menunya apa aja? Tuh, delok ri. Ada ayam, ada opo. Delok sakne kayak sawah sama apa? Oh, sawah sama-sama kayak masih. Dang, duduk. Mbok ya pembek mangut. Mangut. Jadi kini ada gorengannya juga guys. Gorengannya juga. Terus tak syuting bagian kene guys. Repa sama kerbau. Wow. Apa, Mbak? Bu aku sesuk pokoke jangan nang ngene iki. Oh, ngono. Jangan kuwi. Ya Allah, segere aku suwi nduk ngene iki kowengen sam. Ya Allah. Aku terakhir ngene iki karo Mbak Bunda Dewi, Pak O, Salma, Repa, Tika iki mau ke Malang. Iya pas kita mau liburan. Soker ya, Mbak. Dari cius gak berubah. Panggangnya gede dong. Banget gede guys. Soker aja. Ayo nang tambah neh nang. Lagi le. Tenan? Keimbuh neh. Gimana ini? Mbak servisnya suwi pura Mbak? Yo servis yo rada suwe le. Kenapa? Aku lesu. Wo, supirnya lesu guys. Salwa, kok mam sama ibu? Nah, Mbak. Ini Mbak. Tapi kan aku mesti. Ora. Iyalah, udah mangan dah. Kenapa lu sih, Dik? Iki loh Mbak, kan ini kan alergi iki lah. Baikkan dimakan. Tahu Intan. Tahu Enak. goreng. Ini kok tenan. Ini ambek jangan, ambek tahu, ambek apa nih kuwi endok, kriwil. Iya wes dah sam. Iya ndak mam sih, Mbak. Wes dah mam santai-santai. Aku tak jajal ngene iki, Nduk. Ya aku guys. Ayam, jangan gorengan sambel. Kita yuk seger banget guys. Wes tim parak. Tenan lo. Super lo ya. Mangane kudune akeh. Salwa yakin? Yuk oke. Apa? Kayak aku bagi gak oke deh, Wah. Tapi terserah Mas, Wah. Guys, iki ben foto maam dulu. Mbok yo ape maam dulu, pe dinikmati dulu. Iki searah kok, guys. Jadi iki lokasinya searah ambek apa jenenge bengkele. Lah kae engko kene gak lurus rono kuwi wis teko ning gone bengkele. Ambil lah, Mam. Iya, Mbak. Iya. Ambil sendiri lah. Ambil sendiri. Lalalala. Sing apa? Banyak guys, jadi jelas banyak. Kayak iki deh yo. Amit tangan kiri, maaf. Mantap. Besok tak jajal dah. Iki kita bumbune dulek lho. Lah iki sidone esuk peng jangan merah apa jangan iki. Adek kabeh pengen jajal. Kayak sayur meneri. Lah iya. Bacem ini Ora searah iki. enak iki. Iya ya, engko dimasakno Ibu. Tenang. Hadap sini, guys. 1 2. Yo. Mbak Intan. Wes. Kebutuhan thumbnail.
Ger. Guys. Daripada malam. Sudah selesai semua. Bungkus payek. Lagi iki mbok. Kancane aja. Iki tapi kita terindo. Ora, mbok. Iki sing teri. Oh iya. Berarti telu ya. 4 toh, Mbok. Ini 2, 3, yang 1. Ayo, Mbok, bayar, Mbok. Kawan, Bu. Tadi 4, Bu. Kawan. Minumnya es teh 4. Es teh 3. Saya 2 toh. Jeruke sing piro lek? Wonge piro leh? 5. 5. 5. Jeruknya 2, es teh 3. Terus aku mame sama sayur menir, sama ayam, sama gorengan 1. Terus Meleh Bu pakai tahu mangut, gorengannya tempe singgang. Terus habis itu Mbak Intan tahu. Bacem kali telur kriwil, kali sayur menir. Terus Mas Mang apa le? apa? Urang. Terus kerang. Oh iya tambah kerupuk tunggal Bu. Udang, kerang sama tahu. Terus yang satunya cuma udang sama kerang tok. Iya. Sudah Ibu, sama kerupuknya ditambah 1. Kerupuk bunder itu lebih petrak tunggal, sampun 183 guys. Amit. Guys, lokasinya ini di sini, di Kio Depot, murah meriah. Sudah selesai semua. Asku. Iya, Mbak. Iya, Anjen. Iki iso dadi ide, Bang. Sesuk bodo pinarak gawe kopi wis go kalungan. Iya, Jen. Iya. Bandung. Iya, tak kon gawe ngono. Nek gak apa bandu ya nek gak ngono ning kambine kuwi. Dadi nggo kene onti-ontine iki sing kanggo anon ki dadine karek apa karek nyeken, guys. Sak makan jangan gitu wis ta. Itu lho Mas. Mempermudah. 3.000. Wis umumnya. Ayo. Idene kula Pak bensin putune kula nek bodho sing tunduke Pak. Monggo suwun Pak. Ayo masuk semua. Wis, guys. Iki karek jablas tok kono wis teko servis-servisan. Oke pemirsa, wis bar maem, sekarang kita lanjut perjalanan. Iki sekarang cedak pemirsa. Mas paling karek kurang sak tris ngono. Piye nduk Mang? Enak. Nduk mau bubuk cah? Jeblas nih. Iya, jablas. Berarti intene bubuk Mang. Enak Bu Mang jangane. Sayur menir toh. Sayur menir sambel karo tahu bacem karo telur kriwil. Besok masak nopo. Ya, ada yang ngamen dong. Oke. Semangat pejuang rupiah. Jadi sesuk kuwi request Intan adalah jangan menir. Iya le. Sambel, Paranin dina lah. Goreng tempe wes. goreng tempe ditepungi, Iya. Tahu tahu bacem. Ini biyen tahu buat terus. Dek biyene bacem ora leren-leren. Gang rong dino, gang sedino tahu bacem. Iya alon yo. Alan le, ketok iya daerah kene iki lho le. Kanan jalan. Kanan jalan kok Tapi Mas Pres Iya, Mas Pres saiki ini jarang lewat pemirsa soalnya. resakno bapak. Iya, enggak, maksudnya kan biasanya bapaknya kan yang Sambong karo Pojok Watu, Mas Pras khusus daerah Gadung mbek Jenung. Karena bapaknya Mas Pras kuwi gerah. Jadi Mas Pras kuwi jualan sing biasanya wilayahnya bapaknya kuwi. Sampai Kendilan kuwi kadang nek gak WA utawa gak ngabari ngono wis telas. Meskipun pemirsa demikian nggih konten hari ini. Konten reboxing paketane Intan.
persiapan perjalanan di Bojonegoro. Terus iki mau mas sopire urung maem, jadi sekalian maem. Wes pemirsa demikian konten hari ini. Doa terbaik untuk kalian semua, semoga yang sakit kembali sembuh. Untuk pejuang garis doa semoga nanti kita omongan yang saleh dan salehah ya. Kami pamit dulu ya pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orang tekan kene le, ketok ini gak kadon piye? Saya anu nduk, wonge jarene telepon sik no lho, Nduk.